Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para bapak-bapak lan ibu-ibu saha para tamu ingkang kula tresnani. Ing dinten menika kita sami nglaksanakaken upacara adat metik pari minangka wujud rasa syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala awit pari ing sawah sampun mateng lan siap dipanen. Upacara menika ugi minangka ingkang sampun kersa rawuh lan nderek nengkuyung adicara menika. Prosesi menika badhe kita awiti kanthi doa bebarengan nyuwun pangestu dumateng Gusti Allah. Sabanjure badhe ketindakaken metik pari kanthi simbolis dening sesepuh desa minangka pralambang pembuka panen. Sawise punika badhe wonten pagelaran seni rakyat minangka pralambang rasa bungah lan syukur warga. Mugi kanthi upacara adat metik pari punika kita tansah ngelingi pepeling para leluhur tradisi lan mugemi rasa gotong royong antara warga. Mugi panen ing taun menika paringi hasil ingkang nyukupi lan berkahi kita sedaya. Matur suwun dumateng para rawuh sedaya ingkang sampun kersa melu bebarengan ing upacara menika. Wassalamualaikum warahmatullahi